menyambut kematian. Wong urip bakale pepestane urip lagi mati toh. Lah kita harus belajar mulai mempersiapkan untuk menyambut kematian kita. Ya alhamdulillah saiki isih dikersakne urip. Engko jek urip apa ora weruh. Krana awake dhewe iki ora ngerti sesuk utawa engko jek urip apa ora. Kudune awake dhewe mempersiapkan diri. Carane mempersiapkan diri apa? Pas nalikane saiki isih dikersakne urip, lakonono apa sing sak mestine dilakoni sak apik-apike. Kita berusaha, nggih. Kita berusaha memaksimalkan berbuat kebaikan dan kita berusaha meminimalkan berbuat kesalahan.